Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pilih. Iki lho Pak, nih sekolah arep dienene vaksin Covid. Hah? Vaksin? Iya Pak, aku diutus beto fotokopi kakak sesuk. Yo, vaksin kono. Tak golekne fotokopiane sik. Lah tapi aku wedi karo dom suntik kok Pak. Oh alah, wis gede kok ya sek wedi karo dom suntik. Loro Pak. Ora, rasane lho mung koyok dicokot semut. Awakmu arep vaksin to? Heeh Mbak. Sawangan tonggo-tonggomu ke akeh sing gering gara-gara vaksin. Malah enek sing sampe mati barang. Lah iya to Mbak, aku kok wedi. Halah, ora usah wedi. Akeh berita lho Pak, sing bervaksin malah padha lara. Yo, iku amarga efek samping vaksin. Wis, gak usah wedi. Mengko lek aku lara piye to Pak? Yo lek loro digawa nang dokter. Lek gak ngono doktere kok nganggur. Yo alah Pak, kono-ono wae. Dulur-dulur, ora perlu wedi. Vaksin ora mateni, vaksin migunani. Mligine tumrap manungsa. Ayo dulur-dulur, kanca-kanca budal vaksin. Insya Allah aman lan halal. Vaksinasi program negeri, lindungi diri, lindungi negeri. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung. Krungu to, kae mang iklane piye? Ya wis Pak, tak vaksin. Siap.